guyu ya pokok ngomong sik. Nak diroyok piye aku? Terus guyu terus. Iki lho pentolane. Lho, Kuping kok ora budek. tak kira mati. Tak kira mati. Alhamdulillah. Panas ora karuan. Wis yo ora apa-apa ah. Delok kok wong ngadus aku. Keluarga sini baru kan Raka Budaya. Sapa? Raka Budaya. Pilihannya ini sapa? Cipto. Cipto tukang las iku. Heeh. Luru apa lah? Tulisan. Mangga lepas. Ora. Di, ayo tarangi luru. Iki mau pentas ning daleme Pak Lanang. Ibu, Dok, anak-anak, anji. kowe dibecok sing omah. Dibecok sing omah. Paham? Piye? Pak do iku mulo lanang. Ayo teh. Anak-anak teh banci ndak ono. Kowe lho sing ngomong. Lah yo. Lho kowe lho sing ngomong. Iki mau teng daleme Mbah Mangu. Mbah Mangun das Mbah kowe. Kecel. Iki lho bicare. Iki pasti. Nyok, Piye, Dek? Mbah Mangu iku udah nyocok. Loh, Puden ta? Ngomong kamu Oh, alah walike iki apa? Oh iya. Acarane Walimatul Hitan. Pak Agus sunat. Anake anyuk. Anaknya siapa? Anake Pak Agus no. Halah. Lho Pak Agus kok dia anak ketemu kurang perkara. Umumnya sing duwe anak wong wedok. Sing duwe anak. Agus gak iso duwe anak. Oh iya. Numpak motor wong telu. Numpak motor wong telu. Gojakan wong telu maksudnya. Gojekan wong telu ya. Motornya siji. Motore siji. Udan angin. Udan angin. Mantole siji tok. Heeh. Jasudane lho. Ya. Siji tok. Siji tok. Numpak motor wong telu. Numpak motor wong telu. Sing teles kira-kira wong pira? Alah, cah TK iso jawab. Mlepuk takoki lho nek ajeng iso. Alah nek iso lho bar aku pek Cah siji. Oh, keliru ngono kok. Water keliru. Keliru. Ah, salah. Gol. Gak. Keliru. Loro. Keliru. Keliru. Siji. Keliru. Ah, iki lho bener. Bar aku mbok pek kok. Gigi pamer untu saiki. Pel cah iku. Berarti sing teles Ono. tak iso gak ono. Hah? Tak iso gak ono. Angin-angin tok gak ada banyune ya. Nesunan kok nyok. Ora nesunan ki tak omongi. Bener. Kowe tau ning kebun binatang. Ora nomo ning kono kebaram. Baramu tumono. Ketek. Ngerti ke ketek cilik? Roh. Ana ketek cilik Tak cilik. ning kebun binatang. Kebun binatang. Ana wong numpak mobil, Heeh. buanter terus tabrak ketek. Terus. Pakane ketek piye? Nesu. Sabar. Lu anak. Sabar. Anak. Sabar. Pakane nesu. Sabar. Goblok iki. Omong kamu piye? Kowe ning kebun binatang. Kebun binatang. Ana ketek cilik nyabrang. Tak cilik nyabrang. Ana wong numpak motor buanter ditabrak. Wing pruwes. Modiar keteke. Modar. Pakane piye? Lu ngamuk no. Sabar. Sebagai bapak. Sabar. Anaknya ditabrak. Sabar. Sebagai bapak ngamuk. Sabar. Lapo? Ana ketek cilik nyabrang. Kumpul sabar. Pakane ketek lho apa lho. Mbak nanti pakane ketek to. Lah kowe ana sul apa wong pakane keteke meneng ae kok kowe ngamuk. Ana ketek cilik nyabrang neng mobil tabrak des pakane ketek. Lapo ngamuk. Lah yo lapo? Goblok to. Sing goblok sapa? Ngene. Piye? Numpak motor. Jen numpak motor iki. Heeh, jek numpak motor. Numpak motor. Durung medun iki mau. Burung. Jek numpak motor. Pakulan. Heeh. Menggok ngidul. Minggu ngidur. Cueng. Buanter. Buanter. Angine ning Ning mburi. keliru. Mabur. Keliru, mabur keliru. Tok samping. Keliru. Tok tengah. Alah keliru. Tok ngarep. Keliru. Salah. Numpak motor teko kulon. Muenggok mengalor buanter. Wih.
Angin ning. Ning ban. Ning ban. Bane ra nangine apa sama aku. Bale. Ora bales aku. Iki lho. Apa? Kata-kata iki sempurnakan. Kucing Kucing makan makan tikus tai. kata-kata itu disempurnakan. Kucing tikus tai makan. Keliru. Kucing karo tikus mangan tai. Alah ora doyan wong kucing ambek tikus kok mangan tai ngono. Tai mangan kucing karo tikus. Tak apa taine cakep. Taine ra dicakep. Woi, ada pertanyaan, Ada jawaban. tidak menyinggung Orang lain. Rene, Dek. Dia mau kucing, Tikus, tai, makan. makan. Cara kue piye? Tak sempurnakan. Sempurnakan. Kucing makan tikus. Lah taine. Panganen. Panganen taine. Sia. Kucing, tikus, tai makan nek disempurnakan. Kucing makan tikus. Lah taine. Panganen. Ngomongi kon mangan kok iso. Lho mosok aku kanibal. Kok segalanya. Ngene. Piye? Aku mau beda-bedaan mbek kowe. Piye? Beda-bedaan kok. Anggota cilik-cilik roh. Apa? Bedaki aku sing ngangel sisan lho. Contone. Bobote bulan pirang ton? Kok apa tahun yang bulan kowe? Bobotnya bulan bilang ton. 1000 ton. Kok ngerti? Lah kok ngandel apa ora? Ora. Lah kok ana barani dhewe kok. Ora ngadil ae aku. Lah ya mending ngandel timbangan ora. Iki jane campur taine, Mas. Campur sari. Campur sari. Campur sari. Ana bintang matamu. Matam dhewe. Iku lho sing nyanyi. Nyanyi kok mata-matane wong. Wis nyanyi. Lho ding kandhani kok lho. Kecer. Lah iku gogrok. Alah bocah semene gaploke sepira? Wernane apa mau sing kecer? Abang, sembilan kita. Abang. Oh padha gene Siti kae ya. Apa? Padha gene Siti gene Siti. Tak bedheki wae. Bedane soto karo Siti. Mudar wae. Bedane soto Karo Siti. Nek soto kae nek dipangan, nek Siti ki menungso sing mangan Alah, soto. keliru. Apa, Mas? Apa lah Aku ora roh. Mangkel ae aku kok. Lah apa, Mas? Aku lho ora roh lho. Bedone soto karo Siti. Nek soto, Heeh. mihune putih. Nah, iki. Lah nak Siti, Nak mau kan hari apa nyanyi? Apa nyanyi hari mau? soto karo Siti sing Siti lho. Dibudek saiki. Soto ku mihune putih. Mau hari apa nyanyi iki? Sudah nyanyi apa ora? Iki Siti. Siti, Mas. Lho aku cek bocah, Mas. Aku rong duwe kaya mihun ngono kuwi ra duwe. Masa orang duwe mihun? Arep nilai ta Mas, ari ta Mas? Jare arep nilai mihun. Mihun. Mas Delis, arase Mas. Mihun ku ape, Mas? Ayo Mas. Mas. Loh. Piye ta, Mas? Ayo kena set. Arep nilai mihunku, Mas. Ora kudu. Lho kok ora kudu aku jek bocah ra roh ngono kuwi. Ayo monceng gak apa-apa, Mas. Malah medeni wong tadi. Ngapa lho? Bu atase bagus di bagus. Aku tak. Di bagus, Pak atase Pak. Ngene iki gawe bekakak ngarep omah ae, Pak. Nggih, napa jenengan gadah mihun to, Pak? Aduh. Repot tau. Kok yo keliru meneh. Ketekan sidan repot tau iki. Lah kok keliru meneh lho Pak Agus ki Ngene dimihun. lho, Pak. diraine. Masane iki lho. Lah padha karo, lah tak omongi. Aku bingung golek raine. Lah cangkeme loro. Iku Apa ya mau. toh? Loro. Aku ora duwe yo ngono kuwi Mas, aku lho jek bocah, Mas. Aku jek bocah tenan, ora duwe mihun kaya ngono kuwi lho, Mas. Pak Agus pon duwe ta, Mas? Ora, Pak Agus duwe mihun ta? Belum bos. Kok ana ta aku tak njaluk sithik. Sithik kok umume kowe. Aku, Lah aku tekok samplok das. kene aku dikancani engko nek aku diparakno polisi malah ya. Nun sewu Pak dompet amanah, Pak.
Baru masane pada ketopet. Pak Agus nyuwun sewu nggih. 2000 mo. Napa panjenengan iku gadah mihun apa mboten apa? Oh, duwe ah. Kandhane kok gak jalo. Mihune beda. Mihun apa? Lah kono rupane putih. Saya tak tekone neh. Pak Agus, mihune warnane napa, Pak? Loh. Ting, berarti iki anu. Pak Agus iki mihune semiran. Ha iya. Panas kabeh blidoh kabeh. Lah iya kok disemir putih lho. Kamangka nggonku warnane coklat. Nggonku iya. Nggonku lho ndek ingin tak rebondingno, Mas. Aduh, kaya malah bunga. Tak mau. Iya ta, Mas? Aku udah tak bingung karo ngomong. Apa? Apa, Mas? Aku kok malah ngeluh. Sirahku mumet, Mas. Mumet sirahku, Mas. Aku yo. Lah kok tekan kok ta, Mas? Lah kowe ngene kok. Lah aku sirahku mumet bablasan mrene iki, Mas. Umutin ning kene lho. Lah iya teko. Tak omongi lho, Ting. Piye? Kok bondingno? Bapakne mau. Tak rebondingno. Mbok rebondingno. Lah ngisor brintek. Lah ya tak rebondingno ben lurus to, Mas. Iku ora daepo gosong. Weh, penyanyi ki beda, Mas. Nek penyanyi kudune ya direbondingno, Mas. Kok nak brintek ketok elek. Talenta. Tak omongi. Wae delok ngene lho sing bonding iki delok-delok. Lah, Mas. Mihun ora? Wis wedi malakane no. Ngene lho ngene. Lho yo bocah cilik kaya ndek mihun. Wah, kowe gak ora laine ya. Ngene. Lah yo sawanen karo aku. Ngene lho, ngene tak omongi. Piye to, Mas? Ngapa lho? Sinden matane 7 tenan kok. Penyanyi, Mas. Penyanyi nggawa tas lho, Mas, nggawa tas. Ki penyanyi nggawane tas. Aja to, Mas. Aja. Aku ternoda, Mas. Aja. Pas ono buka tak tudo isine. Isine roti tawar. Sek. Bu nyuwun sewu duwe mihun, Bu. Apa ta? Akhir wong takoki bledosno ndasem gase kowe. Aduh kok arep dibledoske lho. Ora, sik ngene, Mbok. Iki jek ana campur sarine Lah ya iya. to. Iki ditutukno saka Parisuka. Lagon Ngundang karo penyanyi-penyanyi. kagem libur masyarakat mriki.